Aku itu ya, ini sama ngesir bocah lanang gawe iki mau ditulis disai sempit nol kotaknya nang sama madep bareng bocah elak moro. Wah iya ayo dek ayo kapan benang sejokondo-kondo rahasia ya nih ibadah iku ana sing lillahi ta'ala titik aja dicampuri macem-macem. Ana sing krana swarga, ana sing krana ganjaran, ana krana tolak siksa, tapi ana ibadah krana donya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Makot kola teman-teman kan diko sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tolapul halal itu yang dolek halal dolek sandang pangan halal iku faridho dan wajib ala kuli muslim yang atas sekabehane wong Islam sampean kabeh kerja wajib mergawe lho besok nulis sandang pangan sing halal wis ditata mbek agama rawi nyritakno ing hadis sapa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu hadil farida utawa kira wajib dadi ndolek sandang pangan iku wajib mergawe iku wajib ono klimbrak-klimbruk wiritan le gawe kanjeng Nabi tolapul halal farida mergawe iku wajib lho cok klimbrak klimbruk kuburan ono ono ae ojo kape wes diterusi wong kok gak katok mana raja wajil faridoh mimba ini ya utawi kira kewajiban mimba ini syair faroid diantarane ono antara sekabehan yang pira-pira kewajiban-kewajiban iku aksoha fil ukul luwe angel-angeli faroid fil ukul awal ingat awal ukul yang ngatasi pira-pira akal kewajiban sing paling abot wajib apa? Mergawe tolapul halal faridatun mergawe kewajib kanggo sampean kabeh kewajiban mergawe lu ya abot yang kewajiban sembahyang sembahyang sopo gak iso wiritan sopo gak iso barang mergawe ya yo kudu halal mergawe halal paling abot banget faman apa nih pengertian nih wa asqalu alwen abot abot faraid alal jawa yang atasnya ponco indro yang paling abot kanggo ne ponco indro limo opo mergawe halal itu lo gampangane jujur mergawe ne fi'lan apa ne oleh lakon oleh ngelakoni meretek noni ya kene paling abot iku opo cah mergawe ndolek sandang pangan halal wali tadi kalian kurna mengkono mengkono aksoha askalu ya kenek murku mergawi ku paling ngabut indarosa bil kuliah ilman wa amalan wasoro umudu ilmi sababan indarosa bil kuliah mengkosirno ya bil kuliah kan sekabehan apa nih ilman ilmu nih wa amalan praktek itu koyo koyo saya ingin tulis sandang pangan halal itu is angel banget wong sing iso praktek no wasoran dadi humudu ilmi opo samare ilmune
ilmu ini dicasing ke atas tuh ini tolapul halal ya, ilmu ini tolapul halal wa sorohumu tu ilmi sababan dadi sebab lindiro si amali maring sirnane lebur meraktekno tolapul halal murko ndolek sandang pahal halal kok angel ilmu ini angel dadi saiki mari wis wal-wal kedua ilang kape padahal itu nomor siji kalau ini aku mau ndolek sandang pahal halal gak kawusan kecoba no pondok diulang nunggu pelan-pelan idhona krono nyono sopal juhalu wong budu-budu anna jalal mafkudun wa anna sabil dunal usul anal halal ya hak ya anal halal saat ini panganan kang halal mafkudun ku sirno dan sepekno arane sirno ndolek sandang pangan halal ku sangel gak mungkin awane saiki berarti seleksi kape panganan toko Cino no Cino nganggo minyak babi sama nape gak ngombe minyak babi iso tau kape roti toko Cino campur minyak babi gorengnya nganggo minyak babi iso tau sampean kaya no India wong seudus gak disembelih dikeburu ya gak kaya apa gak kaya ngono no dindi padahal masih wedus nih gak disembelih nganggu bismillah haram hukumnya jadi kaya-kaya sampean kan kau kalengan-kalengan teko luar negeri itu haram kabeh ngusep wedusnya gak disembelih sopo nyembelih nak kono gak ono sini sama cok bismillah jadi kaya-kaya nak India nak RR dan nak Eropa ndelok barang halal sudah ndak ada karena Indonesia tok sing ono wa nasabila saat temene dalan dunal wusul ilahi kang ora bisa nekakno ora bisa nekakno ilahi maring halal iku masdudun iku cara saiki apa ta buntu kesasar ya paling penak dalan sing gak iso nekakno samaring tujuan arane kesasar. Lah dalan sampean saiki ndoleki barang halal keliru kabeh kondang-kondange kang anut agama Islam. Ya biar kabeh. Wana sak temening kelakuane kula miyap kok ora tetep minat thayyibati saka kebagusan-kebagusan. Ilal ma angin kaya banyu. Al-Furud kang towo wal khasis lan suket annabit kang cukul filmawat ing dalem coro saiki padang pasir aja bumi mati ya padang pasir no padang pasir kusine wedi jutaan hektar panas sama ndolek suket gaono apa man ndolek banyu ngeduk gak nemu banyu ya iku tadi saya ke no Eropa aja, sama dolek barang halal karena mau no, no India karena mau no, mana no Goro Cino, karena no Indonesia atau saya ngono barang halal, kupiti disembelih, wedus disembelih, sama kene kepengen roh dewe bian 20 tahun yang lalu pengen roh ya, punya belah pitik, pitik sewu gak sampai setengah jam kok ismari, oh pitik 10.000 dadakan tak delok dhewe ja. Toko trek digrodo, kemari ku di wadahi cilik nah. Ret gak ana wonge. Dhuwur wasi. Tiba kene ku wis bubutan. Lho, kok isone wis dibelehi apa nek kotoran kok isa resik. Nyembelih nek ndi gak ana nyembelih sing nyembelih wesi ku. Kaya kare gak ngaku ngono surupe mulai ngono hati-hati. Nyembelih pitik supaya sewu pitik 5 menit mari dodoan ngono carane niku pirang-pirang kasarane begitu wis mari ya walkasi nampak filmawat.
wa'an Abi Darda songgok Pak Darda radhiyallahu an manut paisapane wong kula ngucapan kula yamin saben-saben dina ping 7 maroten 7 ambalan saben dina ngucap ping 7 ngucap apa ndonga apa fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illahu saestruse wong sing gelem ngucap ayat iki ping 7 saben dinane kafa moko bakal nyukupi ing man sapa Allah maeng para ahma kang nyusano pemahu ing man min amri dunya sanggo urusan dunyane man wa akhirat lan urusan akhirat man sodikon percaya karena ono man au kadya atau ora percaya masih gak percaya sok camok ya dadi ojo tetep bakal dadi wong sing gak bakal susah dunya akhirat ya enteng tak diwaca biasa saben dino sing saiki satu ayat diwaca wa fi riwayatin dalam siji riwayat lam yamut ora bakal mati man hademan khali kerubuan wis gak kapan lindu saya delok ta mok ndi-ndi ta mok akal kan longsor wala gorkon kerem mas goro iku mesan mundak kaya nek kono 10 meter pondok lanang tek pondok lanang ku luwih ndek timbang segoro wala dorban laten kepuk bihati ini kalau masih baca uang kono mana mendem mari ngombe arak baca uang mati ya pengen salah negara warung-warung pinggir dalan iku lho ya iku sek akeh minuman-minuman keras sek kurang kereng negara iki polisi-polisi sek kurang kereng juga minuman keras sek pirang-pirang lho campur pil koplo ya hati-hati temenan kudu diseleksi lho polisi-polisi jumlah nam jandoman warung sampai pagi iku sing diombe opo nek kopi gak sepiro kopi ki ono kandungane lho mengenai masalah sing ono hubungane kaya minuman keras tapi kecil tapi nek kakean kopi ya padha wae ngelamun mek mungguk gak marah mak ngadeg kadang sampe telung dino telung wengi kopi sak cingkir gak entek-entek rong dino ono wae ono-ono pirang-pirang sing ngomong sing dodol biyen bayi to kerenya paling laris kopinya ngene yo ngono ngopo wae sing gak bayar murmur-murmur ilang murmur-murmur ilang ono ya gambar piye iya mbah dianggap sedekah kopi yang gak sampai sing dodol ngantuk-ngantuk ilang dhewe-dhewe saiki pirang-pirang ngombe kopi tapi paling suwe 10 menit eh. 10 menit ya awas lanang-lanang itu ada ngopi sampai rong jam setengah 10 menit aku kentek untuk cah kopi jangan diombe tapi ini ngombe kopi eling ya leteknya kudu diombe soal leteknya itu vitamin yang luar biasa aja duri leteknya aja duri oleh no, no rokok tambah dari penyakit dilek ya lokok-lokoknya leteknya itu dudek tidak anu sak leteke ternyata sehingga ada penyakit ngilang no linu itu leteke kopi lah rototo no jol leteke gak diumbi ya saringane tak dure kuiku gak ngandung vitamin ya kok kopi ono vitamin ya nah, gitu kena apa ngerancang kayak pil kopi ya coba deh kapsul-kapsul dilungkas anggawi ngerancang nah kok kena diuntal ternyata kopi ku sehingga ngilangi linu tapi sing diilangi leteke rata-rata gak diombe wis padha wae nang gak waras endi sampe mlayu rono
wa'ani laes langsung laes bin saat anak rojulan saat temne wong lanang iku ingkang syarat pedot fahidu apa pupune rojul ono lanang tiba sikile pedot coklek balunge fa'ata mongko nekani huing rojulan atin sopo wong kang teko ono wong tuwa gaib teko gak diundang moro-moro teko wakala lang ucap sopa atin lahu maring rojulan ngene lo kang ini awak musikile putus balungnya putus rungono dok nyala ucara yadaka biadika yadaka tangan siro tanganmu templek nonok ngene sikil musim pedot yuk balungnya sing putus no. Hai su tajidu alamaka sekiranya ngerasa no siro yang loro siro sampe loro petek no wakula ngucap siro hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakal tuwa warabbul arsyil azim itu diwoco bulan bareng hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakal tuwa warabbul arsyil azim kaya apa? Lho fahas surat wong waras fakidu apa pupune rojul dadak iso sambung maneh balunge deling-eling kuwi sing tangan-tangane pedhot iki gara-gara tiba waras wae ufiat den paling waras apa fakidu pikae waras iki donga-donga kanggo nyuwuk diteni ya si apalno ngene-ngene iki wamin khosyati hadil ayat ikus tangan sahasyati kila ayat mangkata bahwa ayat itu ngarepiku hasbi Allah la ilaha illahu nalikane ditulis wa ala koha lan ngalungaken sopaman ha ing ayat no ha ing hadil ayat ala ing atas mau ditulis digawe jimat disai nalikane madhep ring pengadilan lam yakib ora madhep man al hakiri hakimen maring hakim ilawa kodang nekani sapa hakim hajat ing kebutuhane man nggo hakim lek mantu-mantu iya wis terus iya terus habis faslun taiki ku fasal fi ta'lifil qulub ing dalem ngelemesno pira-pira hati yang nyeneng ngelemesno bibisane hati cek kaku termasuk uang dia cek gak kaku mbek sampean carane yuk tabu dentule sapa pitung dentule pitung mar pitung ambalan sapa nulis ya Allah ya Allah ping pitu wa pitung marotin pitung ambalan ya Rahman ya Allah ping pitu pitung larotin pitung ambalan ya rohim ya ping pitu ditulis dong mariku ditulis ngene layin kolba fulan mugi ngelemesakan jenenge hati ini fulan jenenge sopo pak camat pak bupati fulan nono pak menteri wajah almu tanda dosakan sampean dia datang kulo indah ono sandinge fulan arrofata yang kasih sayang merahmata podo emakne kasih sayang walhanan podo emakne seneng hanan condong seneng seneng wal kobulan ketompo wes fa'in tawallahu fa'kul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim wah kok dulu temennya tak menyedawa ini wa'il kola Ibrahim nalikani ngendiko sama Nabi Ibrahim Rabbi arini Rabbi Gusti arini mugi nyudono nyani ingin sun kaifatuh yukoyo pengurip no saman almau ta'ewa mati-mati kola ngendiko sama Allah awalam tu'min onotora percaya siro Ibrahim apa kan gak percaya Ibrahim ini kabeh sing nguripi Gusti Allah
awalam tu'min terusno ilah hakim sampai hakim kuala bala walakin Allah sabiduruh terusno sampai hakim kandalika kaya mengkono-mengkono yakti ngura teko yakti ngurio yakti teko so fulanon fulan jenengi wong ibnu fulana sing angelir jenengi mbok nih saya jeneng mbok silang wes titik ilah hakim lalu turun titik yang turun haudian galiran kali asor fakasafna angka gitu akan membuka yang sun Allah angka songo siro gitu akan yang tutup siro fakasar kota peningal siro aliyama yang dalam iki dino hati deniku padang hati amat landep ya padang wajib ditulis lakang apa tahu itu ya sama ngesir pucah lanang gak wiki mau ditulis disai sampai nol kotaknya nang sama madep nang pucah elak moro ayo ayo dek ayo kapan benang jokondo-kondo rahasia ya gak ngesir ya iya iya bah. Soal ngurin getun ya wis gak ngurusnya siapa itu gelem ikulah gampangannya terusnya wes titik alim hadid yaktu pun nuliso sopo wong yang ayat mau ditulis kabeh mau bisa apa kawan lengo zafar rondel lengo tak wal ful jauh bian ful ful mana merico jauh digawe campurannya mangsine warosoh lantimah wanta tuna mubeng-mubeng siro biha kelawan ayat no ala roksima ala roksima yang ngatasi sirai wong gak sirai tok ya kiwa tengene kono man si takang karep siro diumeti mubeng-mubeng saya ping pitu pitung mal pitung ambalan mansik tak pitung marotin main barang tayang sarokan gampang malai kamaran siro pokok sing gampangnya kaya apa lah kira-kira baik nisa fi hali naumihin dalam tingkat turunnya man bengi-bengi diumuti desa ini pas sepeda motor lalu man oke ini pondok itu diumuti pas sepeda motor warna gak ketawa apa yang pitu pitung umetan nisa pas tengah bengi fi hali naumihin dalam tingkat turunnya man Aufi hanyak itu yang dalam tingkah melek eman ya kena Bilkurbi lahan parek ini parek ini kasih jauh jadi kok bojo itu wajah aja bojo lanang ini kapan itu kan iso parek ngubungi omai ini pondok ngubungi desa ini iki. Masih wedok gak nurut atau sing lanang gak patut gawane iku supaya cek rukun wa malan ba asbah kang nyurpani maha ing zaujah zauji sapa ya pegawe-pegawe cek nurut wa ing kana mimma la ta ila rosihi wa ing kana lamun ana apa kelakuan we ya iku mimma setengah saking barang la ta wasal kang ora bisa tumeka apa ma ila rosi maring sirai man tapi ini gak iso parek sampai kau mepet sirai kau enak kudaan diumeti ya fatah dulu kau ngubengono sopo sirai hu ing man ala putin ngatasi jarak jauh tok aduh gak popo kau ngumeti diso gini gue bujaya juru pondok gini sampai pitung ubengan gue sepeda motor kan cepet lah alam buktin mindu songoman hai sutaros kira nini ngali jirahu engman kira-kira oh itu nak kono tak umetane peng pitu ya walayar orang rumang sani man ka ing siro udah ngerti orang didang ayo mumat pun lapun nak gini kecekel kami ya wa anta te sawan tukabiru takbir sampean ala kuli daura inga saben-saben saubungan takbir Allahu Akbar Allahu Akbar ben saubungan
marotan saambalan takbiri. Tak kulo ngucap Allahu Akbar sampai ping 7 jumlahe. Dauroh marotan tak kulo Allahu Akbar ping 7. Tiap ubengan berarti takbiri ping 7. Watah melenggowo sirah ing wifik mau tulisane donga sampean sa'i. Kijimate maka sartane sampean. Fa innau sak temene man birahmatillah kelan rahmating Allah ya tapi manut man ka ing sireng kula lho. Moro iya wae ya kang kapan. Wae engkot lan manut man wa kamarang sampean padha wae. Wis gawene taktub nulis sirah ing yaumal khamis musan wahana ya wis ayat pun wae gak repot wae nulis yaumal khamis dalam dino khamis inda tulu isyamsi nalikane muncul srengenge pas isuk-isuk ya mene nulis fi khirzihi ing dalam simpenane man apa simpenane ya digawe jimat lah neno kertas itu dijimat kelah gampangane wallahu a'lam faslun fi hadzal ismi ku ing dalam ikilah asmo asari ya sawi uya si ahlu hilalihi maksud hadzal ismi asari ahlu hilalihi adzat wallahu wal qalam utawi ahline hilale sare tanggale sare ya asmane Allah azat zatullah walau oleh gua nama satu alam kabeh lho maaf saya papan ya Gusti Allah nyatet wono papan biyen nek papan saiki ono rekaman ketinggalan zaman wal kolam biyen pakai pen saiki gak ono soro 1500-600 tahun yang lalu sih iso muni ngono saiki wis diguyu kucing ngono iki ono lauh ono kolam Gusti Allah nulis nang papan ditulis nganggo pen-pene mangsine nganggo ah ta lambi kuwi ya wal kolamu ya per Gusti Allah kang bagus ya usul kang tumeka ausil mungkin neka akan jalan kaza kalau murung-murung ini sebut cara Jawa ini emang kene ilakan saya emang kene mungkin kamu neka no iki ring iki wa ausil mungkin neka akan jalan alma wadda yang kasih sayang bayi nama antaranya kaza lan kaza bihal tofin lawan asman Allah hal toyifin sali toyin ismatunin atunin hakasin gak usah dimana nih gak kena wani coro siriyai yu kosin hayu rosin hayu rosin bihal yurin al kard ya di bayu bal bahi layurin biye kudosannya al irkiyadin hayurisin barusin ya oke no tulisannya makna itu yang bingung tambahnya bayu ke seki arsakum mahrotisin bisal hoten bisal haten bakta fakusin Ba'lasa qawmin al-sa kisin mahro kisin Ajibu ayat wal arwah Iling-iling rohaniyah Berangkata sirokabek ini juga malah si jimani lho ya Khatam-khatam lho juga gak podo mereka khatam lho negara Arab kono lho Al-idham kamulio-mulio bismi kan asmane Allah Al-Mahdun kang kasimpen, Al-Mahdun bodoh kang simpen, ajib. Nekanono nesya salim ya maimun
mulai kate Gusti sing tugas nang bumi. Wes. Yuktab yaumal arbi'a. Yuktab dan tulis. Wes bingungi kano titik mana kene? Yuktab terus sesuai. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.